Yen winengku liya bagus nadyan wis rondo nanging tasih kinyis ya Allah anake sapa menengo latihan mak menengo jabang pila anak lanang bae Gusti Walakuwato kowe engger ulangane sapa kuwi nak Dek iki terusno yo ngger lah penak sajake nadyan rondo dasar ayu isih muda liwat ngarepanku dadek lancer kuning aduh kulit nenamu piring saya tambah manis yen to mesem karo geget lambe yen ngantikan sopan aduh sapa sing ora kasmaran yen manganggo sarwa paton apa luput yen kowe kepencot rawa rasa dinawae rasane kaya sesasi suwene pancen rondo ning ayu suwe-suwe Monggo. tapi kata Ingkang pikantuk pakurmatan sampur labune kaliyan wonten ing sasana beksan. sasatrinten telu aduh lam-laman randa sing ayu Susah malih katur kadang-kadang kula ingkang pikantuk pakurmatan sampur sumangga kula aturi kalenggal jumeneng wonten ing sasana beksan. Sambutipun rantu ibu-ibu warangkana.
harapanku Dedek lancar kuning aduh kulitan nenamu saya nambah manise yen tawaro karung geget lambe yen ngantikan sopan aduh sapa sing ora kasmaran yen manganggo sarwa patut napa luput yen kula kapencot rawaro sedina wae rasane kaya sesasi suwene najan rondo ning ayu suwe-suwe kapikatatiku sesatrintaan telu aduh lam-laman rondo sing ayu Kakang kepareng kondur rumiyin ngaturaken matur agung ing panuwun. Kata-kata kula mugi lampah panjenengan sedaya wiwit wonten griya mriki dumugi telung suang-suang manggen karahayun kawilujengan wonten pambeng satunggal punapa. Amin ya robbal alamin. Saben dina liwat ngarepanku dedek lancar kuning aduh kulitan nenamu saya tambah manise yen to mesem karo geget lambe yen ngandikan sopan aduh sapa sing ora kasmaran yen manganggo sarwa patut napa luput yen kula kapencot rawaro sedina wae rasane kaya sesasi suwene yen rondo ne ayu suwe-suwe kepikatatiku yen ngandikan sopan aduh lam-laman rondo sing ayu Oke, ngaturaken wilujeng rawuh kadang-kadang kula bergota ingkang angka 3 lumebet wonten ing sangandhapipun Tlatah Agung. Dipun sekecaken anggenipun lenggah kanthi sekeca lan mardika. Sinambi amirsani kadang-kadang kula Ladiva musik Ponorogo asem lipur wonten ing ari kalangan punika. Sinenggoyo mugi kasta video syuting mugi BK profesional audio. riwayat
Bima kang kebak prasasti wirangi sing padha dilakoni Mas wong tanpa timar yen tresnaku ora bakal udan Mas wong tanpa lawang yen tresnaku ora bakal ilang Peyan geget latiku kok pasrahke jiwa lan ragamu manuk sriti padha nyawang omah suwung kang dadi kenang